Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. La haula wala quwwata illa billahil aliyil azim. Hadratul tarawih para alim, para ulama, para sepuh ini sepuh ingkang tansah jatuh ati lan kula mulyakaken. Ugi kula nyuwun idi pangestu kanthi bakal merupakan itu adicara tumuanggih kang bakal kebagian sining keluarga agung Bapak Sulik adalah Ibu sakloron kanthi bakal ndhawuhke putra lan putrinipun kang kajuluk Nyimas Ayu Diah Intan Nur Aini kang kasulunting dene panjenenganipun Raka Mas Bagus Mas Roni Siandori mugia tansah kekayaan agung tumuju marang Brayan kanthi dados keluarga kang dituntun kerto raharja keluarga kang sakinah mawaddah warahmah kanthi katumpu dening jiwa lan uga dening sakloron mugia kanthi kaidanan marang Gusti Allah kang agung kanthi dedonga tiyang sepah sakloron ingkang samenika samiya andhiraken marang kersa katinggani panjenenganing wiwit tumanggih kasangguyung marang tata riasa dekorasi saking Umbul Sari Jember lan ugi manis foto saking Puger Kabupaten Jember ugi Jareta audio Jareta video syuting saking Selok Pasirian lan ugi Roket audio Bagu Pasirian diraken kersa kati mugi dipake dari Cipto kanthi kalis tir ing Sambikala. Tentrem rahayu kajawa kasalira dumateng kawula lan panjenengan sedaya. Nuwun dumateng para punden para sepuh sepuh ingkang ganggung mastuti ingkang dados pepayaning kautaman ingkang pantes pinundi para pangban-pangbating praja satriyaning nagari minangka pandam pandhoming para kalodas ingkang sinuba ing pakurmatan para sarjana para sujana sujananing budi kang hawarang nampi wahyuning kasutapan nuninggih Brayat ageng Baraya Wirayata Baraya Wiratandama para purna karya labet raja mahamengluring dharma para alim para ulama ingkang rinten dalu tansah sumandhing kitab suci wahyuning ilahi minangka panuntun keblating manembah lebda ing pitutur Hong ilahi kareng bawana langgeng Hong ilahi tegesi witan sekarabana jagat manungsa ing amadeg wonten satengah jagat boten telas sarjanipun warga agung Bapak Sulik tawi Bapak Tarsan adalah ibu ingkang wengku gatinarya wiwit dinten samangke ngrengaken pategilan ngayomaken bandaran gedhe lho kang tinandur gemah limpah tatananing hanya goyong saraya anggening putra putri sakloron ingkang samenika kanthi kalenggaken sakembaran panjenengan Raka Mas Bagus Soleh dalah Nyimas Ayu Atis ugi samiya satu sadherekan ingkang sampun bakal kalenggaken wonten ing ngarsa panjenengan dalem papan panggonan kang leres pawiwan prasaja wonten salebeting Taman Sari dasar dusun ingkang panjang punjung pasir kelo jinawi panjang artine dawuh pucapaning luhur kawibawaning sekara samudra pranyata wonten ing papan panggonan ingkang santen menika mugi tansah gegayuhan kang agung gayuh kang becik tumuju marang bebrayan kang agung mugi Nyimas Ayu Diah Intan Nur Aini
pinaringono ridhaning Gusti Allah kang Maha Suci ditebelaken kanthi tebel iman islamipun lan ugi paringono seger bagas waras sehat wal afiat. Mugi menapa ingkang sampun kalampahan dene panjenengan nderekaken sunah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mugi panjenengan paring syafaat saking panjenenganipun sakloron kanthi ridhoning Allah Subhanahu wa taala. Mugi dados keluarga kang tentrem becik anggonipun sakloron kanthi harja anggene panjenenganing. Mugi tansah kinayuh kabagyan kang becik keluarga kang tetep tetes kanthi tetek tentrem anggoning wonten ing bebrayan. Susune anggening slirane sampun saklon anggening lenggah wonten pasewan agung, lenggah wonten kursi jengkar gading dampar gento kang lapis dampar kencana. Mugi kanthi harja becik anggoning saklon mugi tansah rasa asilan tresna sucinipun ikhlas penggalih dening sakloron mujudaken kanthi rasa asilan tresna tumuju marang panjenenganing sakloron. Becik dan anggonipun kelayan sakloron mugi tansah lelampan kang ajeng, mugi ditebekaken ira beda kalistir ing sambikala. Samuti diwanci kala mangsa anggene ndungkap bakal lelampan ngajeng minangka temu panggih kang bakal kalampahaken gairing gendhing lancaran kebo giro. Samapta anggening lelampajeg bakal kalampahaken mugi harja kanthi ridhoning Gusti Allah kang suci, mugi kinayuh marang beberan kang agung minangka tembung bakal panjenenganing kang Raka Mas Bagus Aronisandori rawuh lan mandhap saking Parlemen tumuju marang Singgil pinanggene dene kadhakinase bakal dirusuda sapunika tukar kembar mayang. Tukar kembar mayang tegese ngaturaken kalpataru ngaturaken sekar dewa daru sampun kalangkuraken dening sliraning banjur sawatan gantal wiwit menika wonten ing sirih kang tinimura tandhane tinimura jodhone kang aran gondang kasih sapunika kanthi ngaturaken kanthi nyungkem dening panjenenganing kadang rasih wiwit sapunika sampun Kakang Mas nyuwun kumi panasuk pamekti mugi kunjuk ira kedho Kakang Yayi Mas tak tampa pangestu kutaparon Yayi. Sapunika wiji dadi tegese Idak Kuntala. Idak Kuntala tegese pecah kendi sarining Dyah Ayu Intan Nuraini wiwit sapunika antiga tegese tigan pecah telung perkara sunggal pecah pamori kaping kalih pecah kendi sari kaping 3 pecah dening pikir sakloron. Sapunika sampun pecah sanalika wiwit banjur kabaso marang Saraslaman arupi Tuya Perwitasari ami jijiwaning raganing badaning pinanganten kakung putri wiwit sapunika pinanganten kakung sampun hanampi kabekten dening panjenenganing kanthi kabaso Saraslaman arupi Tuya Perwitasari miji jiwaning raganing badaning supados pebak jiwa-jiwa kang becik jiwa-jiwa kang iman kanthi jiwa kang suci raga sakujur purna banjur junjung derajat samenika junjung derajat banjur lingkar jagat sampun katuraken dening panjenenganing ugi menapa ngubengi jagat Jawantara namane pojok papan pojok wetan pojok lor pojok kidul pojok kilen jumeneng ing panjer tinemu dening dulur papan 5 badan lampanipun tansah kawasaken duka-duka selawat kanthi ucap kalimat syahadat asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Purna anggene ngranu padha panjenenganing
leng ramyane sesangka kumer rinengga ing mbore rinengga ing mbore sampun paripurna purna banjur kasindur dening Kanjeng Rama. Kasindur dening Kanjeng Rama. Sindur ateges bakal dipun robyok nang Kanjeng Ramane kalenggaken becik wonten kursi jengkar gading dampar denta kang lapis dampar kencana. Bumi gonjang kanjeng langit kelap-kelap katon lentang ler kincang alis ler kincang alis risang mawe gandrung ler kincang alis risang mawe gandrung samenika timbang pangkon tegese dipun pangku sakloron pangkon timbang timbang pangkon tegese timbangan menika panjenengane ramane mboten tembedake putra mantuk lawan putri piyambak ananging weling dening tiyang sepah srinane sampun dipun pangku dipun timbang padha aboting ora dianggep anak mantu ananging sampun dianggep lan diaku anake dhewe menika tegese pangkon timbang lajeng tanem jero tanem jero tegese mendem kang jero wingkul kang dhuwur tanem jero tegese mendem kang jero wingkul kang dhuwur mendem jero ateges bisa njunjung derajat kanthi mendem kang becik aja gampang buka wadining dhewe luwih-luwih rahasianing keluarganing dhewe wingkul dhuwur bisa njunjung derajat martabating wong ta sakloron samenika samenika kacar kucur kacar kucur ateges ngaturaken dana rasa kacar kucur tegese ngaturaken dana rasa dana weweh dana minangka dana kanggo sanguning urip wujuding wonten kanthongan warna abrit isining blas kuning kelawan yatra receh dinambahan marang wijudian arupi bibit wonten kanthongan warna kercana ingkang samenika sewu satu angke bakal kadhereaken marang sliraning kacar kucur ateges kaya kayanipun pinanganten kakung kayanipun Raka Mas Bagus Roni Santuri
ingkang sampun kapurih kaparingan kediri kadang rasih katami becik wonten ing wiji lan bibit wiji nyawiji ora keluarga bibit bisa bibit kang becik wiji lan bibit arupi gabah kawak kacang kawak jagung kawak deli kawak lan sak pinunggalaning mugi menika ingkang dados ular-ulare dening sliraning mugi sumrambah marang Mas Picis Raja Brana sumrambah marang donya lan brana menika katuraken marang karsa dalem Kanjeng Ibu dipun tampi dening Kanjeng Ibu menika Kanjeng Ibu dipun tampi angsalipun dana weweh saking kadang Mas Kala sak tampa ya nduk muga gegono kanggo sriranmu sumrambah marang donya lan brana minangka bondo ya nggih sampeyan dahar kelimah tegese dulangan menika ateges kembul pujana Andrawina dahar bareng sakloron wiwit menapa anggene mangan sliraning sakloron ngesening jiwaning raganing badaning supaya kebak jiwa-jiwa kang becik kanthi jiwa-jiwa kang iman gadhahi iman kang Islam minangka anggening sliraning kang samenika dedhaharan kanthi jejuluking rasa tresna kang suci mugi menapa dikatur dening panjenengane ngisening jiwaning mugi kajiwa kasalira wiwit sliraning kang samenika sampun katur dedhaharan ikhlasing penggalih kanthi rasa asih lan tresnaning wiwit samenika kajuluk keluarga kang sakinah mawaddah warahmah amin unjuk tirtawening unjuk tirtawening tegese ngombe bersama Wahyu The Salon dari Umbul Sari Jember. Wahyudi ngunjuk tertone ngombe banyu kang suci ngeseni jiwa kanthi resi jiwane raganing badaning supados resik lan suci sak ujur badan. Barang kang lusura saka badan sira barang kabecik jementelo kun bayangkun dadya kaken-kaken inen rukun kaya mimi kelawan mintuna kanthi tresnane kaya rendeh-reteh ngidawi ratih kelawan Raden Kamajaya. Ajur alhamdulillah sapunika jebol pusaka Mas Roni hadap ke sana ya jebol pusaka tuh Kakang Mas kanthi becik anggonipun panjenengan kawula badhe jebol pusaka panjenengan agem Kakang Mas nuwun sewu manggon yayi wis anggone bisa nyempurnake apa sing dadi karepmu ngesanget lho Kakang Mas sapunika sungkeman
Pasukeman dulu. Sesembah mereng ulun nyuwun donga pangestu marang Rama lan Ibu. Duh Kanjeng Ibu, dawuh dening pangandika kawula sibu wonten ngarsa dalem panjenengan ngaturaken lepat Ibu. Anggen kula nyuwun tambahan pangestu donga ingkang agung. Anggen lepat kawula kanthi dipun sepunten dening Kanjeng Ibu Rama kelawan Kanjeng Rama. Mangkono ya apa sing mbok suwun? Kanthi dongaku ngiring sliramu pangestu tamanana ya Yayi. Ngestakaken dawuh Kanjeng Ibu. Kanjeng Rama. Semono iki kawula nyuwun gunging manungsa kepabekti mugi kunjuk. Dherekaken dawuh menapa ingkang sampun kawula lampahi ingkang widin samenika pangestu ingkang agung Kanjeng Rama. Mangkono nggih kanthi dongaku ngiring sliramu pangestu kutamanana dimong sing apik adimu ya Le. Dalam ngestakaken dawuh. Rama estu nyuwun guming panungsa kepabekti mugi kunjuk dening kawula. Mangkono Nduk, panyuwunmu kanthi tak tampa liwat pangestu kutamanana ora mbok jaluk dongaku tak aturke marang sliramu ya Nggih. Sing ati-ati anakku. Ngesakaken dawuh Kanjeng Rama. Kanjeng Ibu sematurke kawula gunging panuwun sukepabekti mugi kunjuk. Foto dulu sekalian. Diabadikan melalui Manis Foto Puger Jember. Bapak Ibu, selamat datang Semgrauh. Dan ini alhamdulillah prosesi temu panggih sudah dilaksanakan dengan baik. Ini adalah sebuah doa dari panjenengan semuanya. Alhamdulillah Mbak Intan dan Mas Roni kembali ceria. Alhamdulillah. Inilah sebuah doa dan doa-doa yang telah diberikan kepada panjenengan kepada mereka. Ini untuk memberikan suatu dukungan, memberikan suatu kesemangatan buat mempelai berdua. Bukan hanya Mbak Intan dan Mas Roni, tapi ada Mbak Atis juga Mas Soleh. Ini ya manten, berdua jadi manten. Nah. Orang metu, orang apa cari Wahyudi? Ngono-ngono itu apa cari Wahyudi? Dan kami didukung melalui wedding organizer Wahyuda Salon dari Umbul Sari Jember, dan juga ada Manis Fotografi dari Puger Jember, ada Jareta Video Syuting dari Selo Anyar Pasirian, dan juga Rocket Audio dari Bagu Pasirian Pari. Yo Pari. Sing duwe Bapak Republik Indonesia Pak Ria. Asip. Mantep ya.
Dan nanti juga ada temangan Bu ya. Beda temang nah opo? Sopo sing nemang? Sing nemang sing pengalaman Mas Agung Junior. Iya. Mas Agung yang akan ngijung nemang juga ya. Sing badhe tembel mangki tembel. Ya agak serang sedikit. Pandangan kamera Bapak Ibu. Pandangan kamera. Senyum senyum senyum. Halo senyum. Ya. Waduh. Tane wanita kayak tukang perintah ya. Wis penak-penak ngadeg kono kon pindah. Haza. Foto bareng dulu. Baru sungkem ya. Ya. Oke. Pindah tempat Bu, pindah Bu. Sungkem dulu, sungkem. Bapak duduk sebelah kanan, Bapak sebelah kanan, Ibu sebelah kiri. Iya, Ibu sana. Kondang kalau kok hanggenipun selirane bakal nyuwun donga sugeng marang Rama lan Kanjeng Ibu. Sebo marang panjenengane nganti nyuwun ndedonga marang Kanjeng Rama dalah Kanjeng Ibunipun pinanganten kakung. Duh Kanjeng Rama kanthi donga pangestu ingkang kula suwun kanthi tambahan pangestune panjenengan. Mangkono nggih. Apa sing mbok sunungi dina pangestu tamanana Rama ngedeni para sliramu ya nggih. Ngestuaken dawuh Rama Kanjeng Ibu sematenugi kala gunging panon sumpah bekti mugi kunjuk. Wiwit sakmenika kala sampun nglampahi bebrayan Kang Agung. Mangkono ya nggih. Titi mongso anggene pangestune Rama lan kami ibumu bisa kanthi nyangoni kanthi sliramu sampun ya nggih. Ngestuaken dawuh Ibu. Mereka sudah dimaafkan dan permohonan doa kepada kedua mempelai, permohonannya kepada ayah dan bunda, dan alhamdulillah saat ini sudah diterima dan disampaikan doa kepada mereka, dan mudah-mudahan mereka yang menjalankan balai rumah tangga dijadikan keluarga yang bahagia, keluarga yang sakinah mawaddah warohmah sesuai dengan harapannya. Amin amin ya robbal alamin. Barmaya, foto dulu. Ke Barmayang cewek cowok, ayo mana? Ayo Mas, mana yang satu? Ayo naik. Dayang-dayangnya juga ikut sebentar lagi merapat ya. Dayang-dayangnya merapat sekalian. Satu-satu, halo, satu-satu, ayo. Cowok satu, cewek satu aja sayang. Kok wedi ini anak-anak ini. Ayo, nah. Ayo. Lakinya di luar, ceweknya di dalam. Sampai sebelah sana. Cowoknya di luar, ayo. Cowoknya di luar. Halo, cowoknya di luar. Ya, ceweknya dalam. Lah begitu. Lah ngono ben pantes.
Senyum, pandangan kamera, ayo senyum, halo senyum. Mana ekspresinya, gaya bebas. Gaya bebas. Ekspresi, halo. Ekspresi, hei. Ayo. Apa tondus sih? Siin. Bisa. Senyum, senyum. Ayo. Ekspresi, ekspresi. Lah ngono. Zaman ini rek. Kata-kata hari ini, ayo. Oh, buru-buru ikan lele. Nganggur le. Mana dayang-dayangnya mana? Ayo. Dayang-dayang, ayo sini semuanya. Dayang-dayang. Ceweknya jangan turun dulu ceweknya. Ayo, mana ceweknya? Halo, Mbak E. Halo, kembar mayang cewek. Halo. Ayo naik lagi. Naik dulu. Ya. Ya, setelah ini dari keluarga mempelai laki-laki bisa foto. Dari Bagu juga ya, dari Mas Roni ya. Kaget aku, HP ini rukul. Sekali lagi, gaya bebas. Gaya bebas. Ayo gaya bebas dulu. Ayo 1, 2, 3. Oh yo, ayo mas. Ayo. Gak apa-apa masih ping 5. Oleh. Gairo boleh dong butuh dong atuh. Boleh gak apa-apa kamera itu tinggal. Lirik kono lho, kono sana lah sana. Ya ngono, ojo kuasa aku. Iya, sip. Iya kembali lagi ke tempatnya masing-masing. Matanya duduk dulu. Dari keluarga, dari Bagu, dari keluarganya Mas Roni mungkin mau foto. Iya, ada perkeluarga-keluarga ya, ada 2 keluarga boleh bergabung dan nanti bisa dilanjut keluarga sini, monggo. Dari pengiring, monggo. Ya, biar kasih minum dulu, cari minum dulu Pak ya.